Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo pemancing ulung ya lur. Mancing maning ya sepoten nang Kali Cibalung, Desa Kali Tapen lur. Banyune iki jos gandos biru. Wingi tes udan gede lur, rong dina mantep. Ya, banyune bening. Bening bersih. Lur jolan lur. Ngampurane pancen berisik lur, kaya ana wong lagi kotor kayu. Piranti joran ke lur nganggone Oregon Stone. Oke lur. Oke lur, ayo lur delabui kempane nganggo sosis. Niki janeta oleh tahu kuning lur, tapi wis dimasak ning mamane ora sida tahu. Suka ngompan dewek. Ke mene lilike dagang jajanan sosis nggawa sosis bae lur. Oke sing kepenak-penak bae umpane. Anu iwak sing kita kepenak-penak iki. Ya kepenak bae lur. Oke lur. Monggo ditonton. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ora kena lur. Aduh. Jos banget ning awakku. Aduh. Jos banget lur, ora kena maning lur. Aduh. Jen. Kalau malah sosis kigal. Gatel. Aduh ki langka kena jagongan sing penak e lur. Aduh, ora gawe cengkok niki lur. Oh alah. Gaces. Langsung leup sikat do ayo cus waduh sem urung poin deneng ge lur urung dewe rezeki iwak lur oh sabar tenang iwake lagi haup iki lur kita tenang baen anu gimana kencoten iwake oh alam tong deneng file baru kok malah urung do amisi deneng ge oke coba kembali set ihir uceng lur jarang ge ucengnya munggah mari ngene ge poin uceng lur lumayan poin pertama
pantesan angel banget kenane lur. Makanya ucengnya jen aduh. Walah jen mulai totor. Cet maning lur, ihir. Cus banget jika tuh repol pokoknya pada waktunya. Cang maning lur, poin kedua. Ya harusnya buka cor gue udah gari nuturi. Oke. Pasang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung. Oh, tong lur. Bawa jalan-jalan. Bawa jalan-jalan ngene iwak. Empane. Rada hau ora. Iwake pinteran nggih. Ngenteni sosis rambrul. Mancingnya nganggo sosis lur, dan ora menungsa tok sing mangane sosis iki kita. Iwak bagus. Bagus tapi kepenak. Ora kudu ngeduki cacing ora mambu. Aduh. Tarikane gue kok bisa ora kenal lur aduh. Bagaimana kepriwes sih? Pasang maning lur. Kasih umpan sosis. Ya lur. Umpan sosis. Ser. Pinggiran belur sama tengah-tengah. Pinggiran saja. Boleh haup-haup iwake sing buru. Ihir. Benter lur. Benter lumayan. Poin ketiga. Oke, ayo. Ser lagi. Sebelum hujan. Langsung lur, langsung. Ayo. Oh, lantong. Bok temenan. Nek nganggo getuk tak kayane. Langsung ya lur. Oke, bruk lep. Cet. Ihir. Umpane tak ciliki. Kon iwake langsung haup ora sisil. Umpane. Langsung. Dah. Ayo. Walah ora kena dening lur. Jan. Iwak kata ge pating kliya kok akeh lur. Ki sayange ora gawa kae si lur. Sing dadine kacau. Orang gawa jengkok andalan. Biasanya gawa jengkok andalan tak kepenak. Jagongnya langsung grok ser. Oke. Ayo. Aduh. Iwake haup tenan lur, yakin. Ihir. Ya lur. Benter. Wader. Wader ijo lur, wader cakul ya rek.
blenter. Oke. Sosis semene iki lur, mengko lur. Paling ora kowe sosis semene kowe iwak 350 lur. Angger kena kabeh, sing akeh ora. Ayo lagi. Luk. Aduh. Urung gelem deneng, urung gelem munggah deneng. Paut kembali. Ihir. Wader lagi lur. Aduh jenenge wis arep udan lur. Apa wis udan kae? Jenenge kemrutuk. Olah jenenge wis peteng gedrimet iki kuwi. Jen lucu meneh mangkat. Awit wingi arep mangkat udan. Oh, gatel sih. Bari mangkat tok wingi lur. Udan terus wae. Ora sida mangkat bali. Wis betul spot lur wingi, wis betul ngeneh, tapi kan langsung keruduk udan ya. Suka ancul daripada ngoyos mumet ngorteng mancing malah. Telur kayak urang-urangnya apa yuk? Jangan kayak pakai lembut jeneng lur, orang sing babon sing babon haup toli leh cocok toli sih. Ihir. Ya lur, perucengan gari lur. Iki wadere menang sih gari ucengnya sing menang. Haup lebih banter. Oh jan mancing sih kita jan ora kaya ganu ta jan anu kudu nu geli pangsalak. Mau tesi striking, ngenteni garing, meneteng mancing. Si kita wis pokoke tuku, bruk. Pasang impan, jet, ihir. Ih, kembali lur. Ora pengen sih kok pada. Iwak tuturi. Iwak ngaduk-aduk ya iwak. Pada ngode-ngode bae sih ya. Ora pada pengen mancing sih ya. Sekedung oleh 24 telung kedung wis. Aduh, ora kena. Ihir. Dia iwak kok gari nuturi tok aja deh. Sangu seser sih mau. Pada mancing lur, tegawa mancing, ngode bae sih ya. Orang pada blenger sih ngode bae. Duit arep nggo ngapa, bojo loro. Aduh, kena.
habis umpannya. Aduh kapeh lur. Orang nggak jengkok, orang nggak apa-apa ge. Masuk kita nggak kursi lah. Nggak kursi lipet. Ngontennya kepenak. Mancingnya ya asolole. Iwake haup-haup maning dia. Segeno kok bisa lihat 24 ya. Langsung lur, langsung. Cet ihir konol kita lur, lumayan lur. Lur deh. Orang pada kepengin sih. Mancing dong, ayo. Ser. Iwake pada diselamatkan, melasi pada tenggelam ya, Mbok. Ser, pasang kembali, ayo. Waduh. Cet ihir. Ya lur. Dia uteng lur gue. Ucang lur. Nang kali kok jenenge gari nuturi kita lur, kayang kolamnya dewek. Anggap saja kolam sendiri. Orang ana aturan-aturan. Oke, mangan ora mangan, olih. Aduh jen ge, aduh jen. Wis arep puruku. Wis aduh ora kena lur. Yakin, kayaknya gede guys enggak apa langsung hilang lur. Sayang sekali orang manjat sih ya. Mongko sabar, sing alon. Wong ngasor kadang losor kadang ora. Tergantung kondisi. Oke. Yuk. Lep. Oh, ala jeneng pada ngapa sih pakai kon mangan pokok. Untung jare lur. Ternyata digawani meren dhuwur. Ora digawani ngisor nguli narik. Dipake menan pinter ki deneng ana sing lulus SMK Himol. Wingi yang kan arep gawe konten ngobor iwak lur. Tapi udan bae. Khawatirnya mau kaki ngonten kok jig-jig brasudan. Wah, apane mati jidang ora teng ngonten. Ora kacau sih. Aduh. Digrimis lur. Jamnya Bali. Oke lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.